Jenengan tetese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Ya piye? Berarti harus lebih semangat ngoten lho Pak, kudu rada cepet. Wis tuwek marane. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho Pak. Kok cepet-cepet piyai sepuh ngono napas. Nah, nggih leres. Kula mawon mun krasa semen. Tanah iya. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho Pak. Tenan lho Pak, siap? Kari sagongan men Pak, ra apa-apa. Kari sagongan lho, Biasane Pak. nek keri cepet Pak, engko banjur ya. Otak. Ngoten nggih Pak. Oke Pak, siap? Siap? Oke. Aja semalang wong bagus. Hop. Diomongi ki ngedek cepet kok
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Anakku bocah ayu, anakku sing setinik-tinik. Limbu, ana dawuhmu apa, Mak? Sadurunge matur sing akeh ayo tak dherekake ngunjukake rasa syukur ana ngarsaning dat ingkang murweng dat. Merga panjenengane kang wis paring wujute nikmat sempat, nikmat sehat, satemah bisa
nderekake silaturahim awake dhewe sak kanca Suwanana Laladan Karangmaja Kartoharjo Magetan. Kaya ngono kuwi. Nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Supita kaliyan Pak Winardi mendampingi tindak wonten ing pepanggungan mestinipun badhe ngaturaken panuwun dumateng tangga tepalih lan sinten kemawon sampun mbebantu. Ya. Srepek Durmana. Ayo monggo Pak Supita pinarak wonten pepanggungan ndi. Gandeng ingkang menghibur sedaya para masyarakat menika Pak Supita. Tepuk tangan untuk Bapak Supita para kadang. Nggih. Monggo klatire paring dawuh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, syukurillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa ajmain. Amma ba'du. Nyuwun sewu Pak Dalang ingkang terhormat, nggih, nempil wedalipun kagem matur kawula atas nama keluarga besar almarhum Mbah Wirsentot, Mbah Haji Sukiyem ngaturaken terima kasih ingkang kathah-kathahipun. Ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya masyarakat Karangmojo khususnya RT 6 ingkang sakmangke seguyung mulai saking Bapak Lurah, Bapak Cari, Sero Perangkat nyeguyung niat kawula keluarga besar mantu putri kawula atas dukungan sedaya mawon dalam pelaksanaan ini wonten kekirangan wonten gangguan kados menika sonnya sangat bagus Pak Lurah, Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Anyar Pak niki. Ya. Paling tidak menika ganggu kemerdekaan keluarga atau keberkahan warga Desa Karangmojo anggenipun sari mbok menawi ingkang mboten mirsani. Tapi insyaallah son menika isine memang Pak Dalang Cahyo ingkang suara dan gamelanipun cukup menghibur. Nyuwun sewu niki kula pirsani Pak Dalang wau gang sempit. Nggih. Yang biasanya Pak Dalang niku wonten lapangan niki wonten gang sempit. Nggih, Pak. Mboten napa-napa. Ngantos ujung ngantos jalan pertigaan kiri kanan alhamdulillah saged menghibur masyarakat Karangmojo dan sekitaripun kathah sangat Pak Dalang. Oh, ngaten. Matur nuwun sanget. Nggih. Wedalipun Pak Dalang saged kersa dateng Karangmojo wonten dalu menika. Nggih. Kula kinten mboten panjang lebar Pak Dalang. Nggih. Matur kula sekali lagi saya mohon maaf sekeluarga besar dari Haji Wirsentot almarhum Ibu Haja Sukiyem menawi dalam hal pelaksanaan menika wonten keiranganipun. Para penonton saya mohon maaf bila dalam menyediakan tempat dan sebagainya kurang berkenan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekedap Pak nyuwun prisa sekedap nggih Pak Supito.
ingkang sampun wayangan ping 7 niku Mbah Sukiyem nggih. Mbah Sukiyem. Oh nggih. Nggih. Jenengan nembe menika nggih. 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 Lah putrine pinten? Setunggal. Tunggal. Nggih. Mantu niki. Nggih. Lah bar niki kira-kira enten wayangan melih mboten mriki? Insyaallah mangkene. Oh sik kula nggih nyenengne penonton men hiburan nggih napa mboten? Ngeten Pak, kula usul. Nggih kula mau critakake nggih niku estu. Nalika kula sowan wonten Ponorogo, suasanane nggih ngeten iki. Ngoten nggih. Lah akhirnya terus dipun napa niku dipun usuli kalih warga masyarakat mriki lak dalem. Nggih. Anu Pak, niku omahe niku nutupi sinden Pak. Oh ngaten. Niku saene dimbrukne mawon ngoten Pak. Ngaten. Yang Ponorogo ya langsung dimbrukne, bar wayangan dibangun melih. Oh ngaten nggih. Niki ketoke omah niki apike anu Pak niki. Tetep kajeng ngeten nggih mawon mboten napa. Sing penting wayangan. Malah niku lak dak to wingi jenengan. Mangke suatu saat sinden kula kajeng ngeten burdak mriku. Nggih ngaten. Nah, maksud kula ngaten Pak Dalang. Nggih. Insyaallah. Kan aku ketinggal saking pundi-pundi nek teng dhuwur dak menika. Lah nggih kula saking menika. Tur panjenengan sembodo Nadianto Rupek panggenanipun teng Jawi lak jenengan paringi layar to. Nggih Pak Dalang. Lah nggih. Nika kedah mangcek sinten ngertos mriku mboten nyetel wayang malah nyetel bola. Insyaallah mboten Mboten nggih. wonten telik sandi wonten mriku kok. Wah nggih telik santri. Nggih. Panjenengan Bapak nggih paring dawuh Pak Pak Winardi. Nggih. Matur nuwun. Wah nggih. Niki Pak Winardi nggih Jogobaya. Mbah Jogobaya Pule kula. Oh, panjenengan Jogobaya. Nggih, riyin saniki sampun purna. Layak kok nuwun sewu brengose kaya Raden Gatotkaca kae. Nggih. Matur nuwun. Sepindah malih niki dumateng kanca-kanca ibu-ibu daden wingking nggih. Karang Taruna niki wau saking Karang Sepuh mriki nggih. Niki wau kula ngaturaken matur nuwun sanget niki wau pun dibantu. Ayo kopine nanti tak tokne klarak ngoten. Oh gelekne gending aku. Oh, ngaten. Nggih niki. Dados mriki enten Karang Taruna enten Karang Sepuh nggih. Nggih niki Wah, nembe ngerti kula. mergi niki nggih tiyang piantune enten sing nem enten sing sepuh ngaten Pak. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Sewu Pak Dalang. Nggih. Kula sampun cekap tak mandhap persane Mas Winarti lanjutkan kali gending. Oh, ngaten. Nggih. Tugasipun benten-benten Pak Dalang. Oh, badhe mandhap. Nggih. Mboten sing salaman kali sinden-sinden riyen. Sampun nggih. Mampun nggih. Ninggali napa ta napa ngoten lho Pak Supita. Pangestu pandonga ngoten lho nggih. Sembah nuwun Pak Supita, mugi-mugi saged barokah anggenipun kagungan hajat nggih Pak Supita. Nggih. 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 Jenengan Pak Winardi monggo menapa? Nggih. Ning bau dipun suwuni gending ngoten Pak. Oh, ngaten. Menapa ingkang dipun kersakaken? Kangen ning ati Oh, kangen banget. Ingkang nembang? kula. Oh, panjenengan. Kalih sinten mengke sing ngantani ngoten. Oh, monggo dipun pilih menawi Winong niki 500, menawi Mbak Birgita niku 750. Nah niku nggih. Waduh iki. Nggih. Niki mengke sing nyawer Pak Supito lho mari. Lah Pak Supito mandhap ramang. Mboten mengke. Guyon Pak mboten. Nggih. Apa nek sing wani karo Raden Gatotkaca semene iki ayo nggih. Mboten. Kula malah matur nuwun dumateng Pak Dalang, Bu Kesi. Kula rawuh teng dalem panjenengan pun disugata napa mawon kula matur sembah nuwun. Nggih. Leres Pak. Pancen lek piyayi nanggap niku mesti kula suguh. Wong dolan entekne gula niku mangke. Nggih, agem bawa ngaten nggih. Nggih, monggo nderek jenengan Pak. Nggih, bawane bawa kangen mawon. Wae. Pangkur. Nggih. Wae nggih, nggih. Nandang. Kangen ku tanpa pomo. Wah, suarane ya kaya Raden Gatotkaca tenan kok elok tenan. Kangen ku ton. Po upomo. Wah, Mung sliramu kang dadi telenging ati. Wis lawas anggonku nunggu nanging amung
leledo ngelingono rikala dina ke pungkur nate ngendika napa Pak sliramu nate ngendika tresna lahir dalam kubur tresna lahir terus sing batin nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Winardi luar biasa suarane jos nggih ngono napa jenengan nggih mantan penggirong to Pak Win mboten lah kok suarane iso kaya ngoten niku gembleger kula wae kalah gedhe kali jenengan nggih nggih niki kalih promosi kula sing ngrias niki bojo kula ngrias temanten oh ingkang garwa nggih nggih terop komplit nih oh saking panjenengan nggih nggih kinten-kinten badhe pinten ngaten niki halah nggih niku nggih nis derek ki Mbak Pak oh nggih niki termasuk sepupu nggih nggih ngoten ibu kula niku Mbak Yune Mbah Sukiyem. Oh, ngoten. Nggih. Kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku. Sinten? Lah, namine Pak Bambang Sularso. Niku kalih kula nun sewu. Beda bapak, beda ibu nggih. Nggih. Padha niku. Nggih. Lah ning mbahe, nggih. Mbahe Pak Sularso kalih mbah kula niku. Lah niku nggih benten niku nggih. Oh, berarti sampean padha kalih kula nggih. Pripun? Jenenge asline nggih dulure kancane kancaku. Oh nggih, kancane kancaku. Nggih. Nggih. Sami. Nek kancaku dipek. Ha iya ngono. Nggih. Monggo, ya sapa, Mbak? Monggo kangen ning ati. Mang pilih Mbak Birgita. Napa sinten? Siap ora? Monggo, nggih. Nggih ditarik to, Pak, niku ben iso jumeneng mergo. Mboten, narik engko kleru iki. Sampeyan lek ora gelem narik engko ditarik genti lho. Nggih. Pak, minta tolong dong, Pak. Kok gedhi aku. Wis anggere sing wedok muni minta tolong dong, Pak, langsung bringose tetel kabeh. Nggih. Monggo. Kangen ning ati. Digarap ketawangan mon. Sik to, Pak, aja kesusu sik to, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu, ngoten lho. Cocok nggih Bapak Ibu nggih. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten layak wedi sampean. Nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan to, Pak. Kula kan saurane putri. Lho, mboten to? Mah, Pak. Wah, lah moh iki, Pak. Ayo bejamu, Bir. Menawi ora entuk apa-apa bar iki. Pak. Jenengan wau kan anu to sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maaman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku ayo Mbak maam gek ndang dikengen maam ngono lho Pak. Heeh. Terus sakniku niku ajenge tangkret jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Sekat mang sore ki ora kenal Pak. Belas ya Allah Pak panjenengan bagus men to Pak. Brengos lho Pak. Jan. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis ngelem. Wis ayo ndang digarap kok dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya ya Pak. Iya ya sabar Pak, sabar. Batine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kangen ati. Nggih. 500.000 ya, Pak. Boten Pak, guyon. Karo kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih. Piyai sepuh ki aja disuwuni arta ning disuwuni pangestu, ngono lho ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi jodoh. Amin, Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok Pak niku. Waduh, lah kuwi. Monggo dipun aturaken kangen ning ati kunjuk dhumateng sedaya panitia. Yuk.
lawase kowe lunga pamit karo aku tuh wong ayu pemujanku ati susah mung kangen siramu bedas katresnanku rasane hatiku awak lumrah labi saturu wawayanganmu ngrekidu hatiku rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani wong ayu pemujanku hati susah mung kangen iramu no wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani jenengan tetese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Ya piye? Berarti harus lebih semangat ngoten lho Pak, kudu rada cepet. Wis tuwek marane. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho Pak. Kok cepet-cepet piyai sepono napas. Nah, nggih leres. Leres wae. Kula mawon mun krasa semen. Tanah iya. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho Pak.
Tenan lho, Pak. Siap? Kari sagongan men, Pak, ra apa-apa. Sagongan. Biasane lek kari cepet, Pak. Engko banjur ya. Otak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap. Oke. Aja semalang wong bagus. Hop. Diomongi ki ngedek cepet tok Lho, lagi wis ping 2 iki, Mas. Wis ping 2 iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja semalang wong bagus. Ayo, Pak. Bila bisa maju. Ya. Ora bakal aku lali. Kau sumanje ana ing sisihmu. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun, Lepat Pak. nyuwun papunten. Boten, Pak. Nggih. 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 Pak Dalang, Napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan Saya wau sudah pas saged. nembang pas bawa iki tak lem kaya Gatut Kaca. Ya, Bareng terus. sampun nembang gen lagu Kangen ning ati malah kaya dosa muka malian. Wah, Nggih. ndaplang luar biasa. Nggih. Nggih. Matur Saliman nuwun. riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Ya saliman lho, Pak. Ngoten Salaman lho. ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Namun Piye? supe lho, Pak. Iki Lah. eneng iki nggur piye iki? Lah, Iki ben gak ketok ngono piye? ben gak ketok, tak tutupi, Pak. Ben gak ketok ngono. Lah, ben gak ketok piye? Tak tutupi ngene, Pak. Duh, Pak, Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. dereng. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izin ki lho, Pak. Lah. Lah. Loh, piye malih ora wala wis. Alah, Pak Winardi lho, lah. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun papunten nggih. Kap mboten nggih, napa-napa. matur nuwun, matur Nggih. nuwun, Mbak. Nggih, Nggih, Pak. nggih. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Min, sing nyawer Pak Supito. Iya. Ae ngono kuwi. Napa kula derekaken ten mrika, Pak? Oh, boten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas, Pak. Ampun nganti kena godha, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win, karo Pak Supito, Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Ngono kuwi. Apa mundhut no? Sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nyuwun gending, pepiling, rara jonggrang. Nggih. Salam katur dumateng Pak Pitoyo sekeluarga, Pak Supardi sekeluarga, Bapak Ferry guru. Saking kula Pak Guru Suprayitno Pingkuk Mendo. Nggih. Ya diaturake rara jonggrang, no? Siap, no? Rara jonggrang. Ayo, nggih. Iki duet to iki? Sul, ayo Sul. Apa ngene? Mas Sulomo apa Mas anu? Ferdi salah siji sapa sing ayo. Di hari-hari ini Mas Taslim teko kene. Wah. Yo rene Mas, ini Mas. Temurung, Di pamundhut saking Pak Guru Suprayitno. Mugi-mugi saged kinarya panglipur ing penggalih. Nggih. Lan ugi matur nuwun katresnanipun Pak Guru. Nggih. Elok, nggih. Yo kene jumeneng kene. Piye, Nom? Saya mau duet sama yang gondrong aja, Pak. Oh, Mas Ferdi. Iya. Oh, iya. Kan biyen senengane gondrong kok kuwi. Ayo. Iya. Iya. Coba kaya apa nggih. Iya. Tenang, iya Mas Ferdi. Wah, iki penggironge Mbah Sukron Suwanda. Ayo nggih. Gelem gabung awake dhewe pira-pira. Ayo. Entuke pira-pira. Ah, nggih. Sampeyan ngendi to, Mas? Magetane ngendi? Kula Sukamara, Singget. Singget. Nggih. King mriki pirang kilo? Aduh, pinten nggih, Pak? Kula Lek mboten menit ngira. pirang menit? 20 paling. 20 menit ya? Nggih. Ah iya, nggih. Wis rampung to kae wis wisuda to? Sampun setahun. Ah, syukur sarjana seni. Terus neng omah apa iki?
Kula tesih ten Solo niki. Teng Solo? Nggih. Oh, nggih. Bantu kanca-kanca. Nggih. Ha nggih syukur. Ulane ki jek ulane. Pun kadol, Pak. Ini ula lho, gowedhi ning ndek. Ayo. Tenan, lho ta Fer? Oh ta. Nggih. Jenenge ula apa? Lho, Apa? duwe ula kuwi mbiyen. Ulane gede ndek. Heeh, ula apa jenenge? Bal piton. Oh, bal piton. Oh, emang gitu ya? Heeh, gedhi ndek ngono. Ayo. Wis didol payu pira ke ulamu e? Nggih enten pokoke. Kancane iki malah. Ayo syukur nggih. Mesti larang dhek iki seneng. Awar ula jan blas aku. Ro ula mancik meja aku. Ayo nggih. Ayo. Yo diaturake coba Roro Jonggrang. Nggih ramen ya? Enggak, Pak, enggak usah. Andi TB, ayo. Nggih. Monggo lanjut kemawon. Yo Roro Jonggrang pamundhut saking Pak Suprayitno Guru. Yo. Lakon dipundhut karo Bapak Supito supaya ngaturake wahyu katentreman. Ya, Pandonga panyuwune muga-muga sak rampunge pahargyan keluarga ageng Bapak Supito tansah pinaringan hayu lan rahayu manggiya katentreman. Bener.
Muga-muga panjenengane sak keluarga klebu temanten kekalih antua pengasih saka Gusti ingkang nyipta jagat. Iya, bener kaya mengkono. Mbacune gelar cerita. Ayo tak derekke nduk ndang rono sowan. Nggih.